Sampun lho Mas. Matur suwun. Matur nuwun Mbak. Sami Mas. Iya Mbak. Aku nyawang Mbak Lucy sampai godeg-godeg aku masak. Mas Lendro, Mas Lendro. Aduh, Mas. wes. Tenan Susuk aku. 50 nang. Lah iya toh. Oke, nggih. Matur suwun Mas Akbar. Kaya ngono lho sing ora demen pek mantu ki sapa wong bagus, suarane apik, duwite akeh, loman pisan. Lah, Nanang kok kono. Kono lho Mas. Iya, Mbak. muga-muga Enak mangkel karo kono ya jemuk lampiasno karo Mas Nana. Aku kono ya rawani ya. Wajan. Iki mati. Nek ki mengko Nggih, matur suwun. Nggih. muga-muga sehat walafiat Mas. Amin. Iya, Mas. Tanggapane akeh muda Amin. ganteng. Amin. Terima kasih Mas Nanang. Ayo dituntun. Musake. Ayo wis. Padang nggih. Wis, niki kono Mas. Alek bae oleh ngangen-angen ikan sampai ra iso turu. Lah iya. Mas Lendro Mas Elok. Nggih, Sampun Mas sawetawis anggenipun paring lelipur nggih. Sentem kok pelek nek. Mas Lendem. Masalah ya. Jenengan tak kandhakno makku lho, malah. Nggih, sampun sawetawis anggenipun paring lelipur nggih. Ingkang baken ndedonga dumateng Desa Kemeloko Legi Mas Lendro ndonga napa Mas Lentem ndonga napa monggo. Mugi-mugi warga mriki sapungkuring ngawontenaken nyadran utawi sedekah bumi pinaringan panjang yuswa welu pawetune mati ketekuk malimpah ruwah. Amin. Mas Lendem. Nggih, tartamtu kula anggen paring lelipur kathah klenta-klentunipun. Nyuwun pangapunten, sing penting donga kula mugi tansah barokah lan barokah samumbarangipun. Ingkang sae-sae. Amin. Ketemu di tahun depan Mas ya. Siap, amin. Kakang Semar Badranaya. Gagek ugek sadulita hemel lae. Kados pundi Ndara? Bingung bilung-lungan rasane ngatiku krana wis sawetara wanci anakku. Bocah drap sila genisi wis anggeni mentar saka kasatriyan. Embuh ana ngendi papan dununge? Bos, wonten paribasan kacang ora ninggalan jaran. Wong tuane demen tirakat, anake mesti ya betah anggenipun prihatin. Kula pitados murcanipun kang putra wisanggeni mesti kemawon anggadhahi sedya ingkang becik tumrap katentremaning nagari. Iya Kakang, nanging durung marem-rasaku yen wisanggeni durung timbul. Mula derekno lakuku munggah gunung medun jurang. Aja pati-pati bali kalamunta durung pinanggya kelawan wisanggeni. Menawi mekaten sumangga kula dherekaken, Gus.
Miyat langening kalang iwan aglara pandamuncar ong tinon lerek konang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga ing nitik saka busanane iki wujuding Brahmana sapa peparapmu panemban jagoning para Kurawa peparapku Begawan Manik-maninten saka pertapan ngatas angin bali takon jenengmu sapa heh Janaka kok wis ngerti karo jenengku lho aku ki mau kamangka ngawur ning bener aduh kadung rata udoni padake nomor togel wae Janaka ana paran kowe wong Pandhawa dina sak mengko manuta sliramu ndak perjaya pranaan Pandhawa wis kasil ndak kalahake malah ponakanmu si Garwaca bisa tak gawe lumpuh ragane Pandhita Murang Tata maju kepara ngarsa leganing atimu kelakon dadi intiping neraka jahanam kowe Mudhar kowe. Enteng kapuk kasektenmu.
Ayo ngadeka kowe. Jare kowe satriya lelananging jagat lancuring Madyapada. Tak enteni tangimu he Janaka. Harta palwanu ting ranu tersing karsani rok tembring kayon manis sing rok Gusti Rohing wis anggeni boyo ana parigawe apa? Tuwuh pitakon sajroning atiku Kaki Wenang. Ing atase Kaki Asih Prana kuwi tetungguling para Jawata. Nanging sebab apa? Mung perkara lelakone wis anggeni wae kok dadak tambuh. Om, Mas Tunamasidam Sekaring Bawana. Iya ta iya? Yen to pun ulun mbok keparengake batang marang kersa kita, yektine kita mung kepengin mutah kelawan para Jawata. Jaragan sediamu bakal njabel negara Ngastina, sayekti ana pacoban ya kuwi jagoning para Kurawa kang aran Begawan Manik Maninten. Wis anggeni sumurupa apan kabeh mau gaweaning para Jawata. Merga apa? Merga yen kita wis anggeni bakal njabel Praja Ngastina tan murunga bakal memirang marang para Jawata. Sabab Baratayuda bakal sabar, Baratayuda bakal wurung. Mongko Baratayuda Jaya Binangun wis cinadhang lawan para dewa wiwit Pandhawa Kurawa durung gumelar aning jagat. Baratayuda wis tunulis ana panguwasaning para Jawata. Mongko yen kita nggigi mangsa gelak wanci sayekti kita bakal mimirang kawibawaning para dewa. Nanging Kaki Wenang, nanging kepriye? Apa ya mung mandhek tekan semono anggonku kepengin ngaturke dharma bektiku marang para pepunden Pandhawa Kaki Wenang. Wis anggeni sumurupa dharma bekti kang bisa kita aturake marang pepundenmu Pandhawa besok sadurunge perang Baratayuda kawiwitan. Ya kuwi kanthi srana nyernake Durga lan Kala. Pancen wis kinudrating jagat pinesting widi pinurba ing dewa. Durga lan Kala patine ana ing astamu. Kaki Wenang. Batari Durga lan Bathara Kala kuwi wujuding Jawata. Kira-kira apa wis anggeni kuwagang anyernakake Kaki Wenang? Wis anggeni lelakon iki dadi pancatan. Jeneng kita bakal sun paringi kanugrahan wujuding pusaka kang winastan Gada Inten. Pusaka mau dadi simboling wahyu katentreman amarga ing besuke bakal kinarya amrunah satru murka. Enggal tampanana kanugrahan iki kula. Hina semubang iwang aruna kadinetrane nganggo rapuk sataning kukila ringkane goro saketer kini donganing kunglir wowo sing pinipahanco ing ngaturake panuwun awit kanugrahan kang wis Kaki Wenang turunake marang Wisanggeni. Ya kuwi wujuding pusaka Gada Inten kang dadi simboling wahyu katentreman Kaki Wenang.
Mara gage Baliya aning Ngaracapada tulung ana kadangmu kang lagi nandhang ruga kang sarta sirnakna memalaning jagat Begawan Manik Maninten nyuwun pamit Kaki Wenang. Kapantuk wahyune ngalah ya dumilah mangukut ilmu bangkit piye wisanggeni olehmu gugat aning kahyangan Kakang Antarja aku bablas madhep marang kahyangan alang-alang kumitir ana ngrasaning Kaki Wenang Kaki Wenang paring dawuh mbok menawa baline negara Ngastina tetep ana lakon Baratayuda Jaya Binangun besok. Nanging aku diparingi wujuding Gada Inten Kinarya Amrunah Satrumurka, wujuding Batari Durga lan Bathara Kala besok sadurunge perang Baratayuda tinempuh. Banjur nasibe Yayi Garutkaca iki kepriye wisanggeni? Aja kuwatir, Kakang. Ndak grayange ragane Kakang Gatut. Muga pangaribawaning kanugrahan Gada Inten bisa anyembuh kasantosan. Nutoke laku. Iya wis anggeni. Kyai Semar. Ngosik iki kok Kanjeng Rama Janaka nglumpruk tanpa daya? Kanjeng Rama bibar tanding tiyasa kalian pandhita inggih peparab Begawan Manik Maninten wingking saking pratapan ngatas angin. Tak usadane Kyai. Sanggeni wis sanggeni kang wis timbul. Iya Kanjeng Rama. Bubar wae aku nyadong tumruning kanugrahan Gada Inten kang dadi simboling mahyu katentreman. Niatku kang becik bakal jabel Praja Ngastina tinemuning jebul durung bisa. Amarga baline Ngastina kudu anempuh srana Baratayuda Kanjeng Rama. Syukur bagi jumurung yen to wisanggeni wis antuk kanugrahan. Dimen saya ngatonake darma bektimu marang pepundhenmu Pandhawa.
Pandhita anyar katon kae sirnakno. Ndak sawat wujuding gada enten mbah dadi apa? Jebule kowe guru bola bali bola kowe gawe rusuh aning madya apa to njalukmu piye kowe iki dadi ratu ning dewa jane kowe wis penak-penak mapan ning Sela Kondom Warubinangun Sela Kondo Kakang Semar aja kleru panarimamu nggonku Asarira Brahmana mung kinarya pancatan tumedhaking gada inten kang dadi simboling mahyu katentreman marang momonganmu Siwisanggeni. Mangkono. Iya Kakang, kabeh mau pancen wis dadi kodrate. Gandeng kanugrahan wis tumurun luwih dhisik ndak pamit bali marang kayangan ya Kakang. Iya Guru, matur nuwun ya. Toblas. Ratu iki tinemune jebul Kanjeng Hyang Brahma. Iya putuku bocah bagus. Pone yang mung kinarya lelantaran tumuruning kanugrahan. Kanugrahan gada inten besuke bakal dadi pusaka kinarya anyernake Betari Durga lan Bathara Kala sadurunge Baratayuda tinempuh. Iya Kanjeng Hyang. Dawe kaki wenang mau uga kaya mangkono. Nanging ana pitakon kang kececer durung ndak takonake. Lho, babakan apa kulo? Kenang apa? Kenang apa Wisanggeni bakal asung Darma Bekti wae kok dadak sadurunge Baratayuda dadi? Apa putumu iki ora bisa ngaturake jiwa kasatriyane nalikane perang Baratayuda? Wisanggeni. Janjane pune yang ora mentala kandha babakan iki marang jeneng kita. Nanging pancen kodrate kudu kaya mangkono. Kang cekak cukupe jeneng kita Wisanggeni besok ora bakal menangi wujuding perang gedhe Baratayuda kuwi mau kulo. Lho, kok ngono? Wis aja dirembug. Kang baku kita putuku Wisanggeni tetep dadi patuladan tumrap para satriya tarunaning negara liyane. Tetep tumindak becik anempuh dalan kang rahayu lan anjaga marang guyub lan rukuning para kawula ya kula. Sabagia amangungkung gumya guyub milangoni rampa aranca katon sigra sinanggaan roti rono Sabagia amangungkung gumya guyub milangoni rampa aranca katon sigra sinanggaan roti rono
Yata larata saking kutha Sakura kula yen atanamu tusa sang seri lelakon wis padhang teterawangan Kyai awit saka kridaning wisanggeni kang sembodo ambayong kanugrahan godho inten wahyuning katentreman bisa murakapi marang katentremaning lan karaharjaning para bebrayan agung ing Indraprasta Kyai. Semar tumut nyekseni Gus. Siji pesti, loro jodoh, telu wahyu, papat derajat pangkat, lima donya punika amung purbaning kawasa ingkang nyumerapi. Perkawis kamukten negara Ngastina ampun banget-banget digondheli. Awit negara Ngastina menika saged wangsul dhateng para Pandhawa kedah sarana nyebrang getih teteken balung cecolok tombak agenging Baratayuda jaya binangun. Paripurna